Duk Yovika. Nggih. Pripun Pak Dalang? Ditepungke sik. Kok Nggih. menawa piyayi mriki durung tepung kelawan panjenenganmu. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami lenggah, sami rawuh. Nggih. Niki ajaranipun apa, Pak? Mau? Mantu pernikahan. Oh, nggih. Nderek ndedonga nggih, Pak Dalang. Nggih, monggo. Kagem temanten. Ndedonga kagem temanten apa, Nduk? Nggih, mugi-mugi temanten menika pinaringan langgeng dunia akhirat. Bahagia dunia akhirat. Amin. Kayak mengke mugi-mugi enggal pinaringan momongan. Amin. Nggih. Nggih. Jan, Mbak Yovika. Nggih. Dalemmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawine ngendi? Kula asli saking Desa Sukowiyono. Desa Sukowiyono, dusun. Kula tak cerita sekedhap nggih, Pak. Piye cerita piye? Heeh. Kula to, teng desa kula niku kan wiyar termasuk nggih. Gede. Nggih, dalam Kecamatan Padas niku termasuk luas. Nah, teng Desa Sukowiyono niku terdiri dari 5 blok. 5 blok. Blok dusun, nggih to. Terus? Nomor setunggal nih blok setunggal niku biasanya diceluk ngerajek. Apa? Dusun ngerajek. Ngerajek. Nggih. Heeh. Terus blok kalih niku Brang Wetan. Brang Wetan. Nggih. Blok telu. Blok telu niku Pringgondani. Heeh. Blok sekawan niku Blok M. Blok Mbabuk. Nggih, kula asli saking Mbabuk niku, Pak Dalang. Asli saking mriku. Enek to desa Mbabuk nggih. Lho, nggih wonten no. Jenengan menawi tindak ngitan monggo teng Mbabuk. Kersane pirsa Mbabuk. Desane kuwi. Wah, desa Mbabuk ki enek. Enten jenengan. Kuwi nang Google Map nu enek ya? Nggih wonten no, Pak. Mengki lak muncul gambare. Ya engko tak ketike nang Google Map. Desa Mbabuk mesti gambare ketok nyeremumuh. Wah, nyepelekake dusun Mbabuk niku bersih lho, Pak. Masa bersih? Bersih. Dusunmu kuwi? Nggih. Sering kerja bakti? Lah nggih no, rutin kerja bakti mawon. Masa ora enek sukete blas ribun-ribun kok piye ngono? Nggih sukete nggih arang-arang, Pak. Mboten kados riyen. Riyen memang apa sing dikerik? Apa suket kok dikerik? Suketmu dhewe paling sing dikerik. Desa Mbabuk. Nggih. Kula upami dolan mriku angsal. Pareng. Entuk. Nggih no. Ya sesuk aku tak dolan ning Mbabuk jenengan. Desa Mbabuk. Dusun Mbabuk, Desa Sukowiyono. Aku pengen dolan rono aku. Monggo. Pengen ngerti Desa Mbabuk. Mesti ketok wah jan. Mesti ribut-ribut. Wah, mboten no. Makanya jenengan mriko mengke kaget. Dusune kok resik menta iki. Gundul pisan. Mboten. Nggih, napa niki Pak Dalang? Nduk niki ana panyuwunan. Injen napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula Pak Ji Bakso Anugrah badhe nyuwun tembang pepeling. Matur suwun Pak Dalang. Nah, menika bonus 100.000 alhamdulillah cunduk laris. Pak Ji Bakso Anugrah monggo sing badhe dahar bakso monggo baksonipun eco. Mie ayam nggih wonten. Nah ya. Lan iki uga ana meneh lewat WA, Nduk. Napa, Pak? Nah, iki Pak Darmanto Banyu Biru. Assalamualaikum sugeng dalu nggih pulunanku sing kondang sing disekecakne anggone makarya aku nonton saka HP Om Darmanto Jenak Banyu Biru. Kangening ati kula tujuaken kanca tipikor Ustadz Mulyadi Kang Hari